Sugeng Hamirsani.
Masih tujuh, bukan tiga. Mana dong? Ini pengen tak tahu ora. Nah. Dadi kudu mangan poso ta, lho kok sekarang patah dino patah. Kuwi kudu nilai barang patah. Lho, barang iki nilai patah. Aku kok nilai barang iki jalemu barang nilai patah. Lho kok nilai iki? Nilai. Ya, tombol. Lho kok diri alam yo ra krungu. Nilai. Oh, nilai. Kudu nilai opo nilai kok nilai. Oh iya bener lah ngono kok. Lha saiki wong mangan karo dulu ra seneng.
pelangsang iki lakoni poso kang kaping 39. Lho, Sampai 49. tegese sesuk kuwi sing kaping 49. Dino kampung kasan kuwi turun penangsang bakal ngadain acara poso. Loh, acara berposo. Tapi adi paten ora digawe sik. Bener, mau awan bahwa sore mas paling jauh kawan yen so sesuk kabeh kaki lan munggo saka dipanten diundang reno ana Wah, berarti ora kaki to. mumpung iku wae
tak gede. Bodoh tak pinter. Banjur wis gede. Orang jadi pinter tenang, ha? Pinter angsuran. Terus kan jalari hari itu penggali panjenengan penggali perkara bab derajat orang tak tahu. Kemangkat komunika pancen yang luhur. Kemangkat komunika pancen yang boten keren terang. Kemangkat komunika boten awal manusia dasar derajat orang pangkat. Awal. Pulau Keporo sampun dipun paring dipariwan anggen kula pacaran kaliyan prantun. Rasa ngaku siapa? Wong sing duwe pangkat derajat kaya Demang Katoka ora bakal gelem omah menawa bebesan karo pegawai. Umpama kowe sakora kelakon bojo. Ora mung gesek. Kok bagi pitados menawi kena ikan nak cukup sampeyan aku bukannya nih ya silakan masuk kali Bengawan sore kapan baru naik ya wajib kira langsung takut terus. Bisa iki bokol tolong yang mesti cantik serian kok. Ojo bisa kowe mau nyebrang kali Bengawan sore. Jalan ini pun kali Bengawan sore. Kebebasan jembatan Pokok kali pipuk bulan duweni perbawa sok-sopo sing wan-wan nyap-nyap ora suwe wong kuwi bakal apes kanan wong kali jangan ngono aku tangi keluargane wargi bumi wonten menapa kaliyan saking Kanjeng Ibu? Aku bisa ora tahu. Kusmono cilik kudu napa kasingkatan. Ditinggali tunai kanggo sak